طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا بدا warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'amana binikmatil imani wal islam, wassalatu wassalamu ala nabiyyi khairil anam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiz zihab. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadith aw kama qul amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, linangkung panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Haris Al-Hajj ingkang saking bring surat ingkang tubuh kita mulyakaken, rayi kawula panjenenganipun Bapak Kiai Atib Subhan, Bapak Kiai Muizzuddin, Bapak Kiai Muhammad Syukron, Bapak Imam Masjid, Bapak Takmir Masjid, sedaya ingkang tuhu kita mulyakaken, para pangemban-pangembating projo linangkung Bapak Kepala Dusun saha sedaya Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkatipun ingkang tuhu kita mulyakaken, para sepuh dalah kesepuan pangayaping pinanganten ingkang saking Gunung Kidul
Ingkang tuhu kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan, ugi sohibul hajah panjenengan bapak dasuni sedaya keluarga ingkang tuhu kita tresnani, boten kesepen dumateng pinanganten kekalih ingkang berbahagia. Alhamdulillah, muji syukur kita dengar so dalam Allah subhanahu wa ta'ala. Sonten menika sareng-sareng kita waget ijabatu dakwah anggenipun bapak dasuni mala kramakaken ingkang putra putri. Mugi-mugi pinanggian kita menika istu mbeta berkah manfaat fitini wa dunya hatal akhirah, amin Allahumma. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, sareng-sareng kita ningali, kita mrisani ayatipun Gusti Allah, tondo tetenger kekuasaanipun Gusti Allah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Setengah saking tondo tetenger kekuasaane Allah nggih menika manggihaken setunggalipun tiang jaler kalian piantun setri. Niki kita mestine tanglet nganten lanang kuwi saka Gunung Kidul. Apa nang kono ora ana perawan kira-kira? Sing nganten wedok saka Nogiri. Apa kira-kira ya ora ana jejaka Nogiri niku? Kadah. Kok iso ketemu wong kono Jogja karo mriki? Niki nek ora tondo kekuasaane Gusti Allah ora mungkin. Mulane wonten dawuh unen-unen masalu zauji wa zaujati kamasali baut wa sekrupi. Jadi ketemune nganten lanang karo nganten wedok wilir kadya ketemune baut karo sekrup. Baute mit in Jogja Gunung Kidul ketemu sekrup mit in Nogiri. Oh, dadi wong sak meniakei gek nyekseni ketemune baut karo napa? Segera. Yes. Bon. Nah, sing jenengane wong dadi nganten. Nganten niku syari'atun mutaqaddimatun, syari'at sing pertama. Sadurunge ana syari'at salat, sadurunge ana syari'at poso, zakat, syariat nikah niki menjadi syariat pertama. Ning sekaligus syariat nikah niki dadi syariat sing terakhir. Yo pertama lan yo terakhir. Mulak nenek ana wong bebojoan, ana bojo dunya, ana bojo napa? Akhirat. Bebojoan niku nanti tiga, Pak. Siji bebojoan cara dunya. Bebujuan dunya niku ketemu nang dalan, orang ngerti sapa sangkan parane, orang ngerti sapa wong tuane, ujug-ujug dirabi ming krana wajahi. Akhire tekan gone bubar nang dalan. Contone saiki akeh nang TV niku artis-artis ming krana wajah akhire ngantenan setahun rong tahun wis pegatan. Sing dialap ming nikmati ndu niki jenane bebojoan dunya. Ning ya ana meneh bebojoan akhirat. Bebojoan akhirat niku ya ana duda wis sepuh. Nogiri nggih wonten nggih. Yeah. Ketemu rondo wis tuwa. Dirabekake niate mingerek nyempurnakake agamane, nyempurnakake imane. Turu wis ora adep-adepan ning turune ungkur-ungkuran. Wis. Turune ungkur-ungkuran. Mingerek nyempurnakake agamane jenengane bojo akhirat. Lah nek sing ngeten niki wis pun dol nggih. Lah nek sing ngeten niki kita sawang insyaallah niki bojo dunya akhirat. Bujun dunya ya tekan akhirat.
piye bisane dadi bojone donya lan akhirat. Uang dadi nganten mesti ngalami telung mongso. Niki Kang Rokup kudu ngerti. Ki namat kiki jane konsentrasi pura kira ngerti. Uang bebojoan niku mesti ngalami telung mongso. Apa wae mongso uang bebojoan sing pertama Syahru Farhin. Wong bebojoan mesti rek ngalami Syahru Farhin tegese bulan kebahagiaan. Nek gek ngeten niki rasane wah masyaallah. Atine gek seneng-senenge. Rasa tresna gek gedhe-gedhene. Mara tuwa gek gemati-gemati. Wes, ngarep njaluk apa wae sampean mesti dituruti karo Pak Dasuni mesti. Kok ngasek sampeyan niku Kang Raup ngesuk turu kok kerinan. Makne mara tuwa rek nyaponi kesron dilokke karo Kang Dasin aja seru-seru biangmu le nyaponi ndak mribeni. Makne mara tuwa protes, Pak, wis awan mangsane tangi aja kaya ngono mesake wong cah loro ke mambengi do nyambut. Niki Syahru Farhin bulan kebahagiaan. Yes. Ning aja seneng-seneng nek nalika dadi nganten, aja kebablasen li seneng soalir menangi mongso sing nomor loro jenengane Syahru Kasrin, bulan perpecahan. Endikapan bebojoan wis liwat setahun, wis mulai sing jenengane kelemahane, kekurangane, pasangane wis ketok. Oh jebule sing jenengane Mas Raup ki kaya ngene iki. Sing jenenge Mbak Nur Rohmah ki kaya ngene iki. Mulai ana kekurangane, akhire kadang-kadang perkara cilik dadi padudon, kadang-kadang barang sepele iso ndadekke berdondi, iso ndadekke gegeran. Nek wis kaya ngono Syahru Kasrin, sampeyan kudu kelingan karo uswah tuladane Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nate setunggal wekdal kondur saking salat duha. Kira-kira jam ya jam 11. Begitu kondur saking salat duha ngendika dateng garwane ya Humairah garwaku sing pipine abang. Kanjeng Nabi nek nimbali garwane mesra ya Humairah. Nek wong nogiri nimbali garwane pripun Bu? Oh, nganten anyar ngono kaya ngene muni dik nek nganten anyar. Sing wedok li nimbali muni Mas. Ikilane gek dik karo Mas. Ning kapan wis dik anak ilang li muni dik dadi makne, ilang li muni Mas dadi bapak. Keporo sing wedok saya suwe saya nglomprot. Gelem pupuran kapan rek mangkat pengajian. Gelem lipstikan celaan kapan rek mangkat kun. Gelem nganggo pakaian setrikan kapan rek tindakan. Ning basan nang jero omah sing jero rambut ting kesawul ora tau jung. Mriki onten napa mboten? Oh akeh. Dastere wis 10 tahun kepungkur merampang pesing ngepir sisan. Nek gawe ndodok persis kaya truwelu. Luwih parah meneh kadang-kadang kutange wis sambungan. Akhire makne napa sing jenengane sing lanang le nimbali ora muni dik, ora muni makne malah le nyeluki muni biya. Mriki nggih anten nggih. Karo meneh ngopo wong wedok ki nek dong nang omah kok ora tau macak, basa nek rek lunga malah macak ayu ra karuan. Jane dipamerke lanangan ndi to yu? Rahmah kudu ngerti. Sing wedok nek dong ke emosi lali ora muni Mas, lali ora muni bapakne, malah keporo muni lanangane. Anake gek kelas TK bali sekolah lingak-linguk ora weruh bapakne takon karo makne, "Mak, lanangane nang ndi kok ra ketok?" Pada kelanangan nawa. Ilo Kanjeng Nabi ngendika dateng garwane ya Humairah garwaku sing pipine abang. Dina iki sampeyan masak apa ya diajeng?
Di ngapunten Kanjeng Nabi kula kok mboten masak. Lah kowe ngliwet ora ya diajeng di ngapunten Kanjeng Nabi kula kok nggih mboten ngliwet. Kanjeng Nabi lajeng ngendika, "Alhamdulillah Aisyah, nek ngono aku tak nerusake poso." Niku sinten? Kanjeng Nabi. Rungokke karo. Jajal nek wong Nagiri Bali saka Tegal takon karo sing wedok biangmu, "Masak apa saiki di ngapura Pak ora masak?" Lah kuwi ngliwet ora biangmu di ngapura Pak ora ngliwet. Alhamdulillah biangmu tak neruske poso onten napa mboten? Kok wani jawab kaya ngono kira-kira pawone pripun? Odongkel meso. Iki lho. Kanjeng Nabi nalika garwane ana masalah kaya ngoten utawa kadang-kadang garwane kok ana masalah. Wong loro Kanjeng Nabi karo garwane seneng rebutan salah. Endi kapan seneng rebutan salah mesti erek ketemu bener, ning kapan rebutan bener malah erek ketemu salah. Irungokke Kang Rao. Ibu-ibu biasanya rebutan bener napa salah? Bener kae. Bapak-bapak rebutan bener napa salah, Pak? Bener potongane. Aku sing bener, dhe'e sing salah. Nek kapan rebutane bener ketemune malah erek ketemu salah, ning kapan rebutan salah mesti erek ketemu bener. Sampeyan wong loro kudu seneng rebutan napa? Salah. Kok ora penak masalah apa gage njaluk ngapura. Aja gengsi wong wedok njaluk ngapura karo garwane. Kang Raup aja isin njaluk ngapura karo garwane. Endi kapan seneng rebutan salah, insya Allah rek ketemu bener, dadi keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Pun loro. Sing nomor telune wong bebojoan mesti rek ngalami sing jenengane syahru admin. Wulan-wulan ketekuk ringkel mikirake nafkah anak lan bojone. Endi kapan wis mulai duwe anak, anake kok dilalah ndrindil. Niki lak tirakate wis ra karuan. Nang pondok wis sak uwen-uwen ke tirakat. Didongaake muga-muga golek duwe napa? Anak, ngomongan. Ora usah akeh-akeh, cukup loro wae. Sing lanang jenengane soleh, sing wedok jenengane solihah. Masalah jumlah ya terserah lerek gawi kok sampean mikir. Kapan kok wis bebojoan mulai kagungan putra, sing kepikir ora kok kemesraan, ning sing kepikir ya kuwi carane goleke nafkah. Endi kapan wis tekan mriku, mongko mongso mau dianeni syahru admin. Bulan ketekuk ringkel golekake nafkah anak lan bojo. Kapan kok sampean tekan mriku, aja ngasek daharan sing diparingake karo bojo lan anake saka barang sing ora bener. Golekno barang sing bener-bener napa halal. Arek pengin duwe anak sing apik, golekno rejeki sing halal. Contone pripun? Contone Ahmad Idris. Ahmad Idris niku setunggalipun santri wonten ing Baghdad. Rampung lemondok kundur, nalika kundur piyambake nang pinggir kali mlaku. Telung dino telung bengi hurung entuk daharan. Begitu mlaku nang kali dilalah ana delima kampul-kampul. Saking ngelai lajeng tanganipun ngeranggeh. Sak usi diranggeh lajeng didahar. Gek wae sak cokotan piyambake sadar nek delima iki ora halal. Akhire diturut sapa sing kagungan delima, kepethuk omah sing magrong-magrong ingkang kagungan naminipun Syekh Faqih. "Matur Mbah, napa leres niki delima kagunganipun panjenengan? Ho'o bener, arek kepiye karepmu?" Dalam Ahmad Idris saking Baghdad mriki suwan badhe nyuwun halalipun sak cokotan delima menika. Mbah Faqih kaget kok ana nom-noman Nagiri gelem kaya ngene. Akhire ngendika, "Le, gandeng awakmu limangan tanpa nganggo nembung,
arah saka kuwi awakmu kudu suwita nanggone kebonanku jaman setahun minangka gawe gantine. Ahmad Idris begitu pikantuk dawuh mikir, sakuse mikir, akhiripun Ahmad Idris jawab, untung niki Ahmad Idris Baghdad, nek Ahmad Idris Nogri mesti wis minggat. Ih, dalam sagah setahun menika kawula siap suwita dateng panjenengan minangka dados gantinipun sak cokotan. Akhire Ahmad Idris nyambut gawe, rampung nyambut gawe 365 dina matur dateng Syekh Faqih. Syekh Faqih ternyata hurung ngalalaki, ditambahi ngantek telung tahun. Telung tahun piyambake suwita tanpa bayaran, terakhir erek matur, "Mat, gandeng awakmu limangan tanpa nganggo nembung, jane atine wis erek halal, ning ana syarat siji meneh." "Napa mbah syarate?" "Kowe kudu gelem tak pek dadi mantuku, tak rabekno maring anakku sing jenengane Fatimah." Ahmad Idris makces atine, "Alhamdulillah. Ming, anakku sing jenenge Fatimah duwe ciri." "Napa mawon mbah cirine?" "Siji, Fatimah anakku kuwi budek." "Lah nek ming budek ya gampang, sing penting awak liyane wutuh." "Sing nomor loro, cirine anakku kuwi picek." "Wah, budek kok tambah napa picek." "Sing nomor telu, anakku kuwi bisu." "Sing nomor papat, anakku sing jenenge Fatimah kuwi lumpuh ora bisa mlaku. Kira-kira kuwi saguh apa ora, Mat?" Ditanting ngoten bingung, erek lakoni kok budek picek bisu ora iso mlaku, ora kaya Rohmah sing ayune moblong-moblong. Akhire dipikir-pikir, "Sing penting tak sanggupi, masalah engko ora seneng gampang tak pegat." Pikirane wis elek Ahmad Idris. Begitu kan gone dinikahake, rampung dinikahake karo bapakne, dikongkon, "Ana Mat, bojomu nang kamar pojok kae kono ndang parani." Ahmad Idris aras-arasen, bayangane budak picek bisu ra iso mlaku. Disentak karo Pak Dasuni, karo bapakne Pak Dasuni. Akhire mangkat, begitu dibuka lawange, ngucapake salam, saknalika dijawab sekonjero, "Waalaikumsalam." Langsung lawange ditutup, matur dateng Syekh Faqih, "Pak, klintu kamare." "Ha kok klintu kamare, endi sing mbok tuju?" "Nika terus jenengan sing lampune urip, ya kuwi kamare anakku sing jenenge Fatimah. Mbok jenengan ampun gawe ake kula. Terus jenengan Fatimah niku budek kok wau waget jawab salame kula." "Mat, budeke Fatimah ateges ora tau krungu karo perkara maksiat, ora tau ngrungokke glendeng-glendengan." "Lah terus jenengan picek kok wau waget mrisani kula." "Piceke anakku ateges ora tau mris-prisa karo maksiat, beda karo wong nagiri sing biasane jinglenge ming sinetron wae dunia ter." "Hatrose Fatimah bojo kula nggih anak jenengan niku bisu kok wau waget jawab salam." "Bisune anakku ateges ora tau glendeng, ora tau ngomong, Mak. Siap. Ora kaya wong nagiri nek awan ketoke muni petanan jebul metani olone. Malam Jumat nganakake yasinan, rampung yasinan malah gelar jamah rasan ra." "Oh ngoten to, Pak." "Sing terakhir lumpuhe Fatimah dos pundi?" "Lumpuhe Fatimah ateges ora tau mlaku nanggone maksiat." "Oh dados bojo kula Fatimah nggih larene niku?" "Hayo kae bojomu sing jenenge Fatimah." Akhire Ahmad Idris saking senenge mlayu nang kamare Fatimah, ngasek saking kesusune mlotrok sarunge barang. Akhire sing jenengane Fatimah mulai jeleh-jeleh. Nek mulai jeleh-jeleh wis kudu mudeng sampean. Wis mambu lengo wangi jeleh, mambu rokok jeleh, apa meneh mambu lintingan kelembak menyan tansaya jeleh. Umume nek ora hamil sing dijaluk pelem sing mateng, ning kapan hamil malah golek pelem sing mentah. Tondo-tondo.
Wis nek wis kaya ngono tanda-tanda. Akhire patang wulan dikapati. Pitung wulan dislameti nek cara mriki diarani ting. Diarani tingkep mergo mlentinge wis sak kekep. Malah ana sing ngomong Pak Kiai diarani tingkep niku ngati-ati le ngekep. Engko kapan sangang wulan 10 dina ditunggu kok ora lahir-lahir. Setahun ora lahir, rong tahun ora lahir, ngasek ditunggu patang tahun gek wae lahir. Bayi mau lajeng dipun namini Syafi'i. Syafi'i umur 7 tahun wis apal Qur'an. Umur 12 tahun wis apal hadis muwatta'. Umur 15 tahun wis iso fatwa nang masjid Mekah, nang masjid Madinah. Akhire sepuhi dados imam madhab. Ya kuwi madhabe kula panjenengan sedaya, madhabe Imam Syafi'i. Kenging nopo Imam Syafi'i iso hebat? Mergo bapakne lan ibune ngati-ati lirek mamdaharan minangka nafkah anak. Bapakne kuat tirakat, ibune kuat lindungo lim mujahadah. Panganane bareng sing ngati-ati, insyaallah arek duwe keturunan-keturunan ingkang solih lan solihah. Amin Allahumma amin. Kowe kudu pinter le adaptasi. Nggih. Kuwi awakmu arep nang Jogja kudu pinter le adaptasi cara Jogja kepiye. Wonten setunggal wektal ning ana bocah wis padha tresnani. Akhire dadi nganten. Gek wae setengah tahun le dadi nganten sing wedok saya gering. Saya gering akhire nemoni likne sing nang pasar Keranggan. Dilalah likne kuwi bakul racun tikus. Matur karo likne, lek ana apa nduk kok awakmu malah dadi nganten ora lemu malah gering. Nggih lek kula niku susah sak niki. Lah ngopo kok susah? Pokoke kula jeng nyuwun racun. Damel ngeracun tiang. Sopo sing rek mbok racun? Moro sepah kula, Pak. Lek lah ngopo moro tuamu? Wah, pokoke jan kula niku kok dibenci kalih moro sepah kula. Wis tak kei racun ning sarate kuwi le namake dicampur karo jangan. Disuguhke sing apik men moro tuamu ora ngerti lan racun mau iso bertahan iso mandi setengah tahun sing rek teko men kuwi ra kunangan. Akhire sing wedok mau nggawa racun dicampur nang jangan-jangan sing enak lajeng dipun suguhaken moro tuane. Moro tuane kaget biasane le nyuguhake jegadul kok saiki apik temen. Limangan yo enak. Dino kedua kaya ngono meneh. Dino ketiga kaya ngono meneh. Ngasek patang wulan moro tuane tambah trisno karo mantune. Mantune akhire matur karo lekne, lek ana apa? Ndak jenengan kagungan penawar racun riyen nika. Lah ngopo rek dikeki penawar? Sakniki kula mboten kepengin moro tua kula racun. Sak samunipun kula ladosi sae kok moro tua kula lajeng gemati dateng kula. Ndak onten penawar, lek. Nduk, racun mau ora ana penawar. Akhire bocah wedok mau nangis. Lek, riyen moro tua kula benci dateng kula ning sakniki gemati awit kula ladosi pendak dinane. Sakniki kula kepengin jenengan kedah onten penawari kranten kula sampun trisno kalih moro tua. Moro tua trisno kalian kau. Nduk, racun sing tak wehke kowe mbiyen kuwi hudu racun ning asline vitamin. Kuwi kaya ngono gelem ngladeni maring wong tuamu kanthi apik, insyaallah wong tuamu bakal gemati maring awakmu. Ning nek awakmu ora gelem gemateni moro tuamu, aja kepingin moro tuamu gemati maring awakmu. Iki penting. Mulak nen sampean kudu pinter le adaptasi. Nang kene piye carane kene, nang Jogja piye carane Jogja. Insya Allah kapan pinter li adaptasi sampean digemati karo digemateni moro tua lan masyarakate. Subsidi silang
nek dong nang kene sing atur-atur ya sing lanang kang rok. Nek dong nang Jogja kono sing atur-atur sing wedok. Nek wong tua ngekei anak ngekei wong tuane biasa. Anak ngekei 10.000 karo wong tuane hal biasa. Ning ana mantu kok ngekei moro tuane hal sing luar biasa. Subsidi silang sambian nek dong nang kene sing berperan Mas Raub, ning nang Jogja sing berperan sinten Mbak Rohmah. Insyaallah arek digemateni moro tuane, digemateni sedulure, lan digemateni masyarakate. Amin Allahumma. Kita dongaaken mugi pinanganten kekalih menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dongake kaya dongane Kanjeng Nabi dateng Anas bin Malik telung perkara. Siji, Allahumma barik lahuma fi umrihima. Ya Allah paring berkah dateng Raub lan bojone ing dalem umure. Sing nomor loro, Allahumma barik lahuma fi rizqihima. Ya Allah paring berkah dateng Mas Raub lan garwane ing dalem rejekine. Sing terakhir, Allahumma barik lahuma fi dzurriyyatihima, mugi diparingi keturunan dzurriyah ingkang solih lan solehah, mulya donya lan akhiratipun. Amin Allahumma ala hadhihi niyah min niyatin solihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim radiyallahu tabarakta an kulli sahabati rasulillahi asma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'ama wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sulthanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wasiril asrar wa tiryakil aghyar miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al mukhtar wa alihi al azhar wa ashabil ahyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma barik lahuma fi umrihima wa barik lahuma fi rizqihima wa barik lahuma fi dhurriyyatihima. Ya Allah, Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa ummi Hawa, wa alif bainahuma kama alafta baina Musa wa Safura, wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra. Allahumma ankulna ya Allah minas saqawah ila as-sa'adah, minan nari ila al-jannah, minal adhab ila ar-rahmah, minal dhunub ila al-maghfirah, minal khawfi ila al-aman, wa minal isa'ati ila al-isan, minal kasri ila al-ibadah birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten saking kawula kirang solangkung nyun pangapunten. Akhirul qauli, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.